Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Min yadlillahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qutub syamil maqam al-ghawthil azam sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Syazili. Wa ila hadrati mursyidina murafiq rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Adi bin Hashim. Khususan al-qutub Syekh Abdul Malik bin Niyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyikhina ustadzina wa alimina walidina. Khususan masyayikh Darat Tauhid al-Hasayah. Wa ila hadrati Syaibi hadal kitab Tanbihul Ghafin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad Samarqand Usulihim wa furu'ihim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fit daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Warwa Anas ibnu Malik radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala innal jara yata'allaqu bi jarihi yaumil qiyamah. Innal jara astune tangga iku yata'allaqu gumantung sapa jar. Bijarihi kelawan tanggane jar awal. Yaumil qiyamah ing dalem dina kiamat. Kaya kulo mongko ngucap sapa jar awal ya Rabbi tuh pengen ingsun. Wasata mugi paring kacembaran panjenengan ala akhi ing atase sederek ingsun hadza hiya iki waqt tarta lan paring rupek panjenengan ala ya ing atase ingsun ing dalam sore-sore ingsun ala ya ing atase ingsun sore-sore sapa ingsun iku jaian hale wong sing luweh ayo mesilan sore-sore sapa akhi hadza ya akhi iku syabana wong sing warak fasal mongko dangu panjenengan wa ing hadza lima krana apa aglaqa ngancing sapa akhi bahwa ing lawange dune dateng arah ingsun wa haramalan ngaling-alingi sapa ni ingsun ma ing perkara qad wasata kang temen wis paring jembar panjenengan ali ing atase Anas bin Malik ngriwayatake saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panjenengan dawuh tangga iku besok bakal gondeli tangga liyane sok ing dina kiamat. Nuli matur, duh pangeran kula, panjenengan sampun paring kajembaran rezeki dhateng sedherek kula niki, lan damel rupek dhateng kula. Kula ing wekdal sonten lusu, sedherek kula ing wekdal sonten warak. Panjenengan dangu, punapa sebabipun piyambakipun kok nutup kudinipun ngranten kula lan ngaling-alingi kula saking punapa ingkang panjenengan jembarake dhateng piyambakipun. Iso ben iki ngene. Bolak-balik perilakune awak dhewe selama ning donya. Mbah iku hubungan awak dhewe karo Gusti Allah. Apa meneh hubungane awak dhewe karo padha-padha makhluk.
Ning kene dijawabna ana siji cerita hubungan padha karo tanggane. Dek ana siji tangga. Yo sok ben ing dina kiamat dekne nagih nang Gusti Allah. Duh Gusti, biyen selama donya kula jenengan paringi susah. Tangga kula jenengan paringi penak. Terus panjenengan dangu punapa sebabipun piyambakipun kok nutup kudinipun kranten kula. Lan ngaling-alingi kula saking punapa ingkang panjenengan jembarake dhateng piyambakipun. Jadi intine hubungan awak dhewe karo padha-padha makhluk iku sangat-sangat berpengaruh karo somben ning akhirat. Apa meneh nek hubungan karo makhluk iku durung sampai beres, urung tuntas. Selama ing donya ijek enek masalah, ijek enek hubungan sing ijek enek gampangane hubungane urung bar. Ijek duwe masalah macem-macem karo tanggane misal. Ijek duwe masalah macem-macem karo sekitare. Maka sok ben akhirat yo ijek diterusno. Dalam artian ning akhirat itu ada satu keadilan sing bakal diparingi oleh Allah kepada setiap makhluk. Jadi banget adile sampai akhirat. Nek ning dunya orang bar oleh masalah ya diterusno ning akhirat. Mulane balik nek awak dhewe duwe masalah. Dalam artian ijek enek urusan karo padha-padha makhluk selama ning dunya. Ya langsung dibaro. Sampai kapan? Ya sampai intine selama durung mati ya langsung dibaro. Mergo nek wis mati, apa meneh nek anak turune gak ngerti apa-apa. Iku sok ben akhiran ya urusane tetep diterusno, ya sampai tuntas gampangane. Waru an Sufyan ats-Tsauri. Waru an Sufyan ats-Tsauri annahu qala asyaratu asya'a. Utai 10 pira-pira perkara minal jafa'i kudu setengah sangking golongan wangkot. Awal hadai kawitane asyara iku rajulun wong lanang. Imra'atun ta wadon yad'u kang donga sapa rajul ta imra'ah mau linafsi kanggo awak dhewe rajul. Ta imra'ah. Wala yad'u lan ora donga sapa rajul imra'ah liwalidayhi mare wong imra'ah ta rajul. Wal mukminin lan bira-bira wong mukmin. Wasane utai sing kedua. Iku rajulun lanang yaqra kang maca sapa rajul Al-Qur'ana ing Qur'an. Wala yaqra ulan ora maca sapa rajul fi kulli yamin ing dalam saben-saben dina mi'ata ayatin ing 100 ayat. Dan ceritake saking Sufyan ats-Tsauri panjenengane dawuh ana 10 perkara sing klebu setengah saking wangkot. Yang pertama yaiku wong lanang utawa wadon sing ndonga kanggo awake dhewe. Tapi dene ora ndongakno wong tuane, ora ndongakno wong mukmin. Wong sekitar ora ndongakno. Jadi awake dhewe tok sing didongakno. Iku termasuk setengah saking wangkot. Terus sing keloro wong kang maca Quran lan ora maca Quran saben dinane 100 ayat. Jadi intine maca Quran tapi gampangane setiap harine itu gak sampai 100 ayat. Atau mungkin sampai tapi ora istiqomah 100. Nah. Terus sing ketelu. Wasalitsu rajulun dakhala al-masjid wa kharaja wa lam yusalli rak'atain wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.